Segamelane wesi yogane tuwek-tuwek sindane seranek lenom. Wambune mung kampak sewengi seranek lerene. Nganti aku muni kok manggoleki sindane meh blusuk mleh enten mboten aku nganti. Ning perkara dhuwit ning irian iki akeh. Nek gagas nyambut gawe seneng ora seneng. Tur aku ngene kok, Nduk. Saiki aku wis wegah wedi aku. Itu dit pirang-pirang atus juta dienggo aku dhewe PP-ne kono nyambut gawe surung ameng-ameng nyawa. Lah nek wong do nggawa panah. Gue saeneke wong do nggawa koteka. Sing nggawa koteka iki nyedak ngon sinden jajake nek sinden le ayu terus wong iku sejake kaya seneng banget. Suwe-suwe kotekane iki mbledos maktor. Ya sajake mbayangke wah iki mesti mat iki. Nek neng kono aku seneng, nek neng perkara nyambut gawe ora seneng.